Oke lur, mancing maning lur. Oke, tas banjir lur, bene mandek ya. Wis, lagi kacau pol. Kali cilik. Jajal mok menawana hoki-hoki ini. Oke. Oh. Ulur joran di sit. Oke lur, umpannya biasa. Jajal nganggo. Jajal nganggo cacing. Shh, jangan mengganggu ente. Siapa sih? Oke lur. Ya, cacing abang. Jajal. Mok menawa. Karena dia mencari rezeki. Kayak gue. Merek. Ser. Mok menawa lur. Pilih iki dong. Jangan si ora dong. Mok icik-icik haup-haup, ser, icik kiwir. Ora gacor tenan dah. Ada nasar lur. Burung oleh. Can. Mau ditunggu nanti meniren nih. Anak lewat ngeledak kita lah, cici kok. Orang sing haup-haup kok. Orang mau YouTube. Mau YouTube karo gue FB. Bene wingi mbok lho. Bene labu wingi urung ngene. Urung mau tacan. Arang. Ora pernah ki ora. Wong nang YouTube ben nang YouTube short paling 2000. Ini kita paling 200, 300. Urung ki ya nyong. Wong upload ben ngupload 3. Iya. Sakuan ta 18 sama 16 e. Bus iki kayaknya 20 kan. Tapi kan rata-rata biasanya cepet. Modal 1.000 lah. Nek Facebook ora kudu kiye langsung monetisasi. Harus FYP wis oleh kian jam tayang masuk 1000 wis. Iya. Ya penane sa-upload kan. Agi kae sapa sing ngolih kene yo. 35.000 viewer. Jam tayangnya sakuan nganti 1.000 ya. Utuh jam tayangnya. Maksudnya sing nonton. Sing ngaruh kowe penonton ngabi viewer like. Yo paling ora kudu sih. Nek Facebook ora ki banget ora bet banget. Nek YouTube rata-rata kowe sing paling ngedap kowe ngeliat monetisasi sih. Siapa?
anu monetisasinya sing ngejar. Hah? Ya gue kan dulu duit. Kan udah monetisasi yo, dia tapi sorry yo. Iya, dari sering upload kok. Anu konten-konten random FB Pro. Yang bekur siji koma 6 ben ngikut. Beli. Angel. Apa cukup? Anu Bandung kok, Pak. Anu Bandung. Mampu. Dan oke konten-konten basic nong anu lari jogging. Bagaimana enggak? Sekarang senang skipping nong lompat tali. Apa? Lompat tali. Apa? Skippingan wingi. Kepenak nang awak kok. Lemes kabeh. Karena nyong ngedape anu piye? Ya ngapa sih? Ora nyundul lah Bok. Ya ora lah. Biasanya ora. Bulu tangkis santai ya nyong masuk. Tapi jan arep melu kowe. Ora kuene kowe ngedape kowe napa? Iki. Ora ngerti potem. Apa sih? Rizka kali gelis. Mantap banget duit. Ini kita ana sama di Bogor kok ini. Nyong wingi mau kena kane lele. Kok anu sebaran bendu. Sing oli belut, setang motor. Nang kene pedot. Belut apa anu sudah? Belut. Angar jidat semenal nyong ora kaget. Anu sudah ter ya. Ono. Pasang itu. Ora gemangan ora. Setan ngono. Paling ora mangannya mangan karo welut mesti. Welut kecacat. Makanya mbok piye lah? Menge. Iya. Iya ngono wae persis. Belut ya? Heh? Belut ya? Welut tetep pedot kain kana nyong. Lagi tak pinggirna atak situ karo ember. Kok pedot. Gila banget nyong. Bangke. Kurane pul kusuk. Kesetang motor. Wong yang ngojoran tekek yo. Pokoknya emang kelung lu udah setengah kana. Dal dul boy. Betah banget. Yang ono senar cilik banget. Kail gue ngau 0,5 ya no. 0,5 yang dingin. Nang mangan sih Jasi ke? Nang mangan. Tahu. Anteng bae botol. Bandulan di sih? Ora aku bularo. Oh, kelemban aku bilang kok. Kudu wis mangan. Anggarana mesti kudu wis mangan. Ah, bilang kok. Kayane langka bilang ka blabura. Weh. Bangan lagi. Oke lur, bali. Aja digawe pusing. Bali. Angger iwak ora mangan, bali. Aja tunggone menan. Jan pencot. Kayaknya hilang ke belaburan ya lur. Biasanya gue ngerana belaburan gue ora ketang lele. Gue pasti ana sing mangan. Kita jenam lang. Orang ana pergerakan babar belas. Yang gue takon maring ketuane ya jal. Ana info belaburan apa ora mau. Oke lur. Stisit lur. Assalamualaikum.